Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek, alhamdulillah kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat nikmat saking ngersanipun Allah sehingga saged pinaringan kesempatan rawuh wonten menika majelis. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan sedaya dipun catat dipun tetepaken Allah dados amal hasanah, lan mugi-mugi agen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek, wonten ing pengaosan menika badhe kita lajengaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dawuhaken kaifa yusrifu qalbun suwarul aqwali muntabi'atun fi mir'atihi am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahawatihi am kaifa yatma'u ayyadkhula hadratallahi wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi am kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi. Kaifa kaya apa yusriku bisa padhang apa kalbun ati suwarul aqwali kang utawi gambare pira-pira kahanan iku mun tabiatun wis kecetak fi mir'atihi ing dalem kacane ati. Kula panjenengan sedaya niki gadah mana niku gampang kehijab, gampang kaling-kalingan, boten saged nampi tambahan cahaya hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Menawi rumiyin sehalit riyen kita niki kan sering dolanan niku nggih. Kaca ngilon nek ditemperno teng srengenge. Nggih, niku lak saged blerengi, saged padhang. Di cermin ngadep teng srengenge niku padhang. Iki lek ditemper teng tiyang ngoten nggih. Nggih blereng persis.
srengenge. Atine menungsa niku jane meh kaya ngoten niku. Atine menungsa niku sakjane lek saged madhep dhateng nur cahayanipun Allah Subhanahu wa taala, ati niku nggih iso padhang. Ati niku saged padhang. Lek ngepasi ati niku madhep teng Lauhil Mahfuz, ngoten nggih saged napi pinten-pinten informasi. Lek ati niku pas padhang lho niki pas padhang. Niku sedaya persoalan selesai. Tapi enten sing tak terus pundi? Wis tafakur wis macem-macem kok panggah peteng mboten iso nemokno pepadang. Istilah mboten nemokno pepadang. Mergo napa? Kadung ketutup gambare dunya. Jenengan kadung kelingan mawon nek enten musuh sing ngadep teng sampean merengut becucu. Niku nek ngecak teng ati, niku mengke sing metu mesti napa? Usaha aktivitas panjenengan sing kira-kira arep ngadepi musuh niku wae. Peteng mboten enten pilihan-pilihan sanes mergo peteng. Lek sing ngecap niku gambar duit, akhirnya tergerak golek duit. Sing ngecap niku gambar dunya, wong niku akhirnya golek dunya. Sing ngecap pas tengah ati niku sing ngecap kebutuhan-kebutuhan, akhirnya wong niku wedi gak cukup. Sing ngecap nek niku sedaya ngecap tengah ati, mboten iso padhang. Niku jenenge atine peteng. Lah nek ati peteng niku mboten saged nampi hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten. Enten pitakon malih. Lah nggih, jane nggih pun padhang jane. Wong bolak-balik nggih pun melok ngaji, pun krungu keterangan nggih pun paham, nggih mboten ingkar. Diomongi lek wong urip kudune ibadah ngoten nggih pun paham. Tegese niku nggih mboten bantah pun nglenggono. Jane ya wis padhang. Pun padhang lho nggih. Awak dhewe niki rata-rata khususé wong Islam teng tanah Jawa niki rata-rata niku pun padhang. Mergo sak mendu-mendune wong Jawa, wong tanah Jawa niki isih duwe Gusti. Jenenge niku isih iso ndelok barang gaib sing jenenge Gusti niku isih enten cape sithik-sithik teng ati. Tapi kenging napa kok mboten iso budal, ora iso berangkat. Nggih. Tumandang sing menuju dhateng Allah niku kenapa? Nun sewu nggih kaya nggih sak kula ngeten iki. Kadung diceluk kiai ngoten nggih. Insyaallah ya luwih padhang. Tapi kenging napa kok panggah budal ibadah panggah rasa-rasen. Budal ibadah panggah rasa-rasen. Kok abot men mboten iso berangkat teng Allah niku perkara napa? Kali Syekh Ibnu Athaillah mboten dijawab, tapi malah ditakoki. Kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bisyahawatihi. Bagaimana hati itu bisa diajak berangkat menuju kepada Allah kalau hati itu keserimpet-serimpet syahwatnya. Hati ini mulai keserimpet syahwatnya bantal ngoten mawon pun mboten iso budal jamaah. Keserimpet syahwat napa? Kepengin delok TV ngoten mawon pun mboten iso budal ngaji. Keserimpet kesenengan napa ngoten mawon pun krungu azan itu ya gak enek azan. Padahal aku ngerti to nggih jamaah niku 17 derajat, lek salat ijen niku namung oleh sak derajat niku insyaallah lek wong tau ngaji sithik-sithik ngoten mun tau krungu cah cilik-cilik nek pujian nggih. Ayo para kanca padha salat berjamaah lha nggih. Niku nggih sering krungu tapi nggih panggah sing jenenge masjid langgar niku lek jamaah ya paling sak baris ngoten mawon. Napa kok abot ngoten? Mergo keserimpet mukabbalun terikat bisyahawatihi dengan syahwatnya niku wae. Terus enten sing takok malih. Jane nggih syahwat-syahwat niku pun diempet jane. Nggih pun diempet, nggih pun budal, pun berangkat. Tapi kenging napa berangkat niku kok mboten iso ngrasakno mlebu teng arena ketuhanan. Artinya ketika dia muni Allahu Akbar salat ngoten niku nggih tenggurine makmum, tenggurine imam ngoten. Niku nuansane salat niku kok gak iso
Napa nggih? Krasa lek aku iki sebo ning ngersane Allah, ditingali Allah kok mboten saged ngoten niku ten napa? Kali saya Ibnu Athaillah ditakoki genten malah. Kaifa yatma'u an yadkhula hadratallahi? Bagaimana hati itu bisa diajak masuk? Dia ingin masuk di wilayah arena ketuhanan. Sementara wa huwa lam yatatohhar. Wa huwa hal utawi ati kulam yatatohhar durung disuceni min janabati ghafalati saking ghaflah, saking kelalen, keterlenaan yang menyenangkan seperti orang jinabat. Nggih, nyatane nun sewu, kula panjenengan niku nemu puncak prisma kemareman niku lek pun duwe cita-cita pokoke aku iki mari ngene panen. Engko panen tenan nun sewu, lek kaya wong ketemu bojone. Jenenge kula jenengan atine pun jimak karo donya. Sampai lali Gusti Allah. Jadi sedinten niku kula panjenengan kira-kira jimak donya niku bolak-balik. Jadi nalika pun jimat donya bolak-balik mestine kudune lek pas wudu niku ya dijinabati mestine ngoten. Disuceni mulane kon wudu mripat sing ket mau esuk niku ndelok donya diwudoni irung sing ngawudunya diresiki nggih. Sajane banyu niku wudune nganggo banyu. Banyu niku lak asal mulane urip. Asal mulane parane niku cedhek dhateng Allah. Tangan sing mau dimunyekel sembarang kalir diwudoni mestine ngoten. Lah kula panjenengan ternyata wudune sik wudu wadak, wudu apa, atine dereng wudu. Krana urung wudu, senajan awake wis salat. Sing suci lak nembe awake to mesti wudune. Sing isa Allahu Akbar niku awake. Lah atine niki dereng wudu, atine dereng adus. Mulane ki terus gak wani mlebu masjid. Atine niku lho nggih. Artinya suasana kehadiran Allah, suasana sibuk di atas malam itu nggak bisa dirasakan. Dia panggah mawon Allahu Akbar ngoten nggih. Iki tok ndi-ndi. Kula niku nate kok ngimami ngoten niku bisa balapan golek kunci kali bojo kula. Niku sakit ngoten niku. Padahal jelas jadi imam niku lah jadi juru bicara untuk sowan teng ngersane Allah lah ngoten to nggih. Sampai wonten keistimewaan pokoknya anak imam maca Fatihah niku makmum niku Fatihah ditanggung imam. Tapi kok imamnya malah pelo to atine. Mugi pasaden enten undangan tahlilan. Niku badhe misa wektune. Dan golek kunci sepeda motor niku kontake niku mboten ketemu-ketemu. Walah bojo kula kan ngewangi kula dhewe golek ora ketemu-ketemu. Terus enten adzan misa. Dereng enten sing imami terus wis ngene ae bah sampean kono jamaah dhisik tak golekane. Kuwi dadi sampean sedeng berjamaah sedeng wis ketemu karek budal tahlilan. Kula nggih budal langgar ngimami ngoten. Allahu Akbar. Ki maca Fatihah jenenge fase. Ya iya nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku jelas cangkem iki muni Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Niku lah suasana itu kan suasana ketuhanan mestinya. Lah kok mboten to? Ati kula niku sik pangga. Sik. Sakjane kuncine mau sepeda motor mau ning ndi to? Terakhir mang ngontak mang terakhir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Man bertanggi melaku-melaku nganggo klambi batik. Ar-Rahmanir-Rahim. Sik klambi batik emang tak jandal ning ndi. Jadi kene muni Fatihah gak keliru ning atine niku blas mboten ngadep Allah. Jenenge tidak bisa ya Allah hadratullah. Mboten bisa masuk di arena ketuhanan itu. Mergo napa kene kuwi? Kadung napa? Atine kula jenengan iki kadung cara kadung pacaran, wis kadung ngrasakno jinabat apa ghaflah lali kali Allah niku laline niku malah dadekno nikmat. Sehingga nalika dijak eling niku wegah atine niku. Ya senajan awak niki pun budal ning atine pangga mboten saged.
Karena itu mah nggak bisa disatukan. Hati lalai, tidak mengingat kebesaran Allah, tidak mengingat kehinaan diri sebagai hamba Allah. Niku jelas wong sing model ngoten niku atine mboten kena dijak tunduk teng Allah. Mungkin awake iso salah, iso rukuk, iso sujud, ning sing jenenge ati pandastanya golek liyane. Ya mulai ngos mawon cara nuwun sewu ngeten iki. Jenengan hadir teng pengaosan ngeten iki nggih. Lek ati jenengan niku nuwun sewu wis kadung jimak tenggene napa sing enten teng omah wau. Kadung wau pemane masak enak terus. Karena digeret kancane dijak budal ngaji ngriki urung sempat ngicipi ngoten. Ngeten iki pesen aja jenengan hadir teng ngriki awake, ati niku sik panggah kelonan kalih napa sing jenengan sama nangen-nangen wae. Niku lek kadung kemantel-kantel ngoten niku. Mulane terus perlu enten ikhtiar untuk niki, untuk mensucikan niki. Supados layak yang namanya hati itu untuk sebo sowan tenggene kesucian Allah. Ibaratnya wong ngoten nek wau sekesuk bar jegur sawah macul tandur gopak lumpur niku lek ajeng sowan Pak Bupati ya kudu salin ngoten. Lah nek urung salin dipaksa mlebu pendopo ya ora wani, upama nekat mlebu ya diusir kalih satpam. Awak mungkin resik, ya, tapi hati gak resik tetep mboten saged mlebu. Terus enten sing tanglet malih, terus ini. Nek soal niku insyaallah mpun saged. Jane nggih pun cocok kula niku lek ibadah pas salat ngoten nggih. Lesane muni alhamdulillah ini nggih mpun muni, tapi kok mboten saged padang sing tenan terus kaya kiai-kiai sing sepuh-sepuh sing awas-awas ngoten niku kok moro saged ngerti sadurunge kedadian disurangi informasi kali Allah. Ngoten niku dos pundi. Sayyidina Athaillah genten tanglet. Kaifa yarju ajab hamadaqaiqal asrar. Bagaimana hati itu bisa berharap untuk memahami rahasia-rahasia Allah yang lembut, rahasia Allah yang rumit, sementara wahwa hati iku lam yatub durung gelem tobat min hafawati saking pira-pira kesalahane ati. Atine kadung duwe pemahaman sing salah kaprah. Niku nalika didudui Allah Taala barang gaib sing ora cocok karo keputusane ati ya gak nampa. Kadung umume dhek lek ngitung 8 tambah 8 16. Diduduno rahasiane Allah 8 tambah 8 80 ngoten ya gak nampa. Kula jenengan kadung duwe keyakinan ing jero atine niku lek wong urip sing penak lek duwite akeh, bojone akeh, montore akeh, sawahe ombo. Nek kadung pun kemantepane ngoten didudui kenikmatan bangsa widodari, bangsa ganjaran, nggih mboten napa. Niki salah satu bentuk hasil renungan saking tafakur lan muzlah niku ngeten iki. Muncul pinten-pinten napa pertanyaan-pertanyaan. Sing jelas nek wong gelem tafakur niku mboten saged napa kesimpulane niku barang sing bertentangan niku mesti gak iso jejer, gak iso bareng. Lek jenengan milik dunya mesti akhirate gak keurus. Mesti gak keurus. Jenengan nek pun madhep ngalor, mesti gak iso madhep ngidul. Jenengan pun nyekel napa, mesti mboten iso nyekel liyane. Barang sing peteng ora iso kumpul barang sing padang, barang sing padang gak iso kumpul barang sing peteng. Sedaya sing dipitakonke niku wau niku pertentangan-pertentangan sing boten saged bersatu. Termasuk napa? Padange ati karo petenge donya. Padange ati niku nganggo pepadang iman. Padange ati niku nganggo pepadang keyakinan. Tapi lek ati niki pun kadung marem, kadung anteng, kadung napa istilah kedelep,
ning gone aghyar. Ngertos aghyar ya. Aghyar niku perkara sing gampang berubah. Ati niki kadung kesengseme teng urusan-urusan sing bangsa duniawi. Niku lek aja dilebokne teng urusan-urusan sing bangsa liyane duniawi ngoten niku mboten saged nampi. Termasuk malih wong niku lampun padhang atine, pun mulai roh, oh sing penting wong ngene, sing penting wong ibadah ning Allah, pun sadar mulai padhang ya. Niku kudu enten proses perjalanan. Tapi ternyata proses perjalanan niku sik enten sing ganduli malih. Napa? Nalika ndek kenalan karo donya niku syahwate, kesenengan-kesenengane terhadap donya niku terpenuhi. Tapi lek wong niku ajeng budal ibadah, syahwat niku kudu ditinggal. Jadi kan ajeng budal salat mawon ninggal kesenengan kathah kan niku. Jadi ora suwe ninggale salat namung pinten menit to nggih. Mulane nggih abot. Mergo al-masir ilallah niku perjalanan dumateng Allah niku kudu memutus, kudu menempuh pinten-pinten akobat, pinten-pinten jalan sulit, jalan rumpil. Nggih. Sing sedaya jalan rumpil niku wau berat. Nek secara fisik boten berat salat niku namung pinten jengkingan. Zakat niku namung pinten persen saking donya. Mboten kathah saking bondo sing dizakati. Poso setahun niku nggih namung sak wulan. Nggih. Salat sedina suwengi niku namung pinten menit. Tapi kok abot lakoni niku sedaya krana peteng mboten iso ndelok barang sing padhang. Upama iso ndelok barang sing padhang niku mesti bertentangan kalih napa sing dadi kesenengan. Krana wis seneng niku sing disenengi niku perkara sing kira-kira walian kalih Allah taala. Mergo sing disenengi dunya niku rusak, lah mongko Allah niku langgeng ora rusak. Sing disenengi dunya niku kotor, mongko Allah niku suci. Ya mesti mboten pun. Wong sing awake kotor gupak lumpur mesti wegah, mboten kerasan nek dilebokno ruangan sing resik. Wong sing kulina, nuwun sewu niki. Kulina ning omah niku gak mesteran, pemeneh ndek kulinane nyusur, dulu-dulu ngetokno jubang. Nggih, itu sak nggon-nggon penak terus duruk awu ngoten wis beres, terus dijak mlebu omah sing keramikan. Mboten kerasa, mesti pengen metu. Nggih nggih. Lah karena kula jenengan ublek utek titik-titik lakone sing diublek mulai titik omah ning pasar ning sawah. Mulai pindah dari satu tempat ke tempat lain iku urusane panggah urusan dunya mawon. Niku mengke dikon mlebu teng arena ketuhanan mboten kerasa. Kulirane delok TV niku sing ngedeng suwi niku betah. Itu dijak wiridan nanti kira-kira sak jam sing keju sing gringgingen sing. Panggih mboten. Saestu ngoten niku. Padha-padha nuwun sewu ngetuprus ya ngaji niki lagi sami ngetuprus ngomong mawon. Niku rekaman rong kaset wis kudu rapatek kuat. Padahal lek jagongan teng perapatan ngoten niku ambek ndodok teng pinggir buk akeh nyamuke plak-plak ngomong ngalor ngidul yo ngetuprus niku mulai jam 8 sampai jam 2 niku lho gak kerasa kesel. Mergo napa? Mergo panjen alame kula panjenengan alam kotor, lek manggon ning kotor-kotor niku kerasan. Lah sing jenenge ibadah niku diangkat mau masuk ke alam yang suci. Lah kuline kotor dilebokno teng suci-suci. Terus ora kerasan. Kulirane niku logikane niku logika sederhana. Mikir niki 1 tambah 1 2, 2 tambah 2 3. 2 tambah 2 4. Lah kok niki terus dijak ngitung 2 pangkat 2 ditambah 2 pangkat 4. Walah ruwet, wegah mikir. Niku sedaya krana kebiasaan-kebiasaan. Kangge ngilangi ngeten iki nggih panggah balik. Balik napa? Balik mulai awal. Harus ada usaha untuk pemutusan kebiasaan. Mulane antara kafir dan Islam itu hanya dipisah dengan syahadat. Supaya tadi syahadat nama. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mergo niku sajane pemutusan hubungan.
Nalika kula panjenengan seneng donya, seneng bondo, seneng niki lek jaman gambaran jahiliyah nyembah brahala iko brahala. Mengko sakniki brahala wis ora enek. Brahalane ganti duit. Kira nggih. Lho kadung sing disembah duit, sing disembah iki. Lha niku dikon muni la ilaha illallah ora ana pangeran liyane Allah. Iku pemutusan ngoten niku. Lah nggih angel. Lho kadung kulinane ngrokok kon ninggal rokok angel ora karuan. Kulino witing tresna jalaran sangka kulino. Nah, dia mutus pakulinan niku lho nggih. Niku kudu enten teori penyapihan. Nggih, nguzlah, tafakur, terus nempokne teori-teori niki wau termasuk napa? Enten kahanan dunya, enten syahwat niki kudu disapih kabeh. Zaman tingali aktivitas ibadah sedaya niku nyapih kebiasaan. Jenengan nek mboten gadah wudu. Mboten gadah wudu. Jauh niki cara biasane nek teng toko napa ngadep dagangan teng pasar kena gak duwe wudune ngekehi susuk macam-macam lek kudu senggal ngoten mawon. Monggo lek wudu niku terus wedi batal. Niku lak terus kaya enten batas. Mengko lek sampai nyenggol duduk mahrame batal. Lha, jane lek soal wudune niku mayar kok nggih namung ngoten niku tok nggih. Tapi efek saking wudu niki enten ngoten niku lha terus dadi abot. Abot, mergo niku ngilangi kebiasaan. Ngilangi kebiasaan. Lah, wateke menungso urip niku secara fisik sampai niku asor manggone teng lemah. Secara watak kesahwatan piyambak niku kaya kewan. Lah kok niki enten iman enten syahadat niki proses cara supaya menungso niku munggah derajat nek iso kaya malaikat lek perlu ngungkuli malaikat. Jenenge munggah niku mesti abot nggih. Munggah niku abot. Kesel. Mulane diistilahne dening Syekh Muhammad enten mukabbalun bisahawati, nyerimpet. Dalam hal aktivitas ibadah, syahwat niku saged nyerimpung. Sing asale mlayu lancar keserimpung ya liur ngoten mawon. Jane ya wis wiridan wethu wis latihane rada suwi. Ngoten niku mara-mara bojone nyanting sandinge sajadah ngene ya wis leren wiridan, gak sida wiridan ya ngoten to nggih. Niku pun umum. Niku manusiawi itu wajar-wajar sekali sebagai manusia. Tapi sebagai orang yang ingin mencapai tingkat yang lebih tinggi, maka dia harus punya keberanian dan tekad untuk meninggalkan itu semua. Jenengan asing teng Jakarta kudu gelem ninggal Blitar. Jenengan asing teng Surabaya kudu gelem ninggal Kediri. Lah mboten punya keberanian meninggalkan itu, ya terus sama namung lutet Blitar. Jadi wong belajar nata ati badhe usul dhateng Allah niku sing marai abot mboten soal napa-napa, soal ninggal pengadatan, ninggal kebiasaan-kebiasaan. Kebiasaan sing pun dilampahi menungso krana latihane cul cilik rata-rata menungso niku sing disawang niku donya. Nggih nggih. Kula jenengan iki lak nyawang niki, lak nyawang wadak-wadak sing bangsa donya niki. Lek weteng lesu mangan, ngelak ngombe. Nggih. Seluruh kelengkapan iki tata lahir kan nggih dicukupi sing wadak-wadak niki. Terus dijak mikir sing serodok batin, serodok jero, ngoten niku dadi abot. Dadi abot. Mula lek jenengan purun angen-angen to, Bi. Ayatipun Allah Subhanahu wa taala bismillahirrahmanirrahim alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Terus lah mboten kok ngomongno sing bangsa wadak, langsung alladzina yu'minuna bil ghaibi.
Zalikal kitabu utai mengkono-mengkono Alkitab Quran. Zalikal kitabu la raiba fi, tidak ada keraguan di dalam Al-Quran itu. Hudal lil muttaqin, Al-Quran itu petunjuk bagi orang yang bertakwa. Dan ternyata kriteria muttaqin itu sing dijiko dhisik dhewe. Siapa muttaqin? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Orang-orang yang percaya, yakin kepada yang gaib. Niki ternyata napa? Sing jenenge iman, sing jenenge hukum, sing sedaya niku gaib sedaya lho nggih. Kan wong salawasal kula aturke. Hukum syariat niku gaib. Sing jenenge hukum niku gaib. Sampeyan kula tangleti haram niku rupane pripun? Halal niku rupane pripun? Mboten kena didelok. Banyu sing colongan karo banyu sing gak colongan niku nggih padha beninge. Tapi bagi wong sing percaya kalih gaib bahwa ini ada hukum haram di sini. Ada hukum haram di sini sehingga tangan ini mesti tercegah. Ojo. Kok mau enak pemisah, lagi halal, lagi haram. Niku gaib. Mulane enten tiang keyakinan keimanan ini dereng mantep. Pandangan-pandangan soal kegaiban-kegaiban itu dereng dimasuk nang hitungan. Kok ujuk-ujuk mlebu nglakoni salat, niku mesti salate gak iso khusuk. Mereka yang menurut ini wong muttaqin itu yu'minuna bil ghaibi, baru yu'minuna bil ghaibi baru wa yuqimunas shalah. Mergo salat iku lek didelok wajake tok nuwun sewu remeh. Ngoten remeh. Ora wong Jombang gak bejaji. Napa tau jengkang-jengking ngoten napa tau fungsine? Lek karo jengkang-jengking macul kan genah dipake ana gawean macul. Ya salat kamu jengkang-jengking. Dadi dua tatanan padat niku mboten enten apa-apane. Tapi karena di situ ada unsur gaib, ada unsur arena ketuhanan yang itu juga gaib, maka itu nggak bisa dirasakan kecuali hati yang sudah mampu melihat, menerima kegaiban itu. Jadi sing marai wong niku iso kafir mboten napa dakwah Rasulullah niku jane mboten kok krana napa-napa, krana atine ketutup dunya sehingga piyambake peteng mboten saged delok padange petunjuk Rasulullah. Mboten saged delok padange petunjuke Rasulullah. Srengenge niku padang. Lan mboten pilih-pilih, seluruhnya ini dipadangi srengenge. Tapi kok enten wong gak percaya karo padange srengenge, niku dudu kok srengenge sing macet dadi peteng mboten, tapi piyambake sing wegah ninggalno kamar sing buntu niku. Kamar sing sumpek, nek kon metu moko lho nek srengenge ora ning kene. Ya peteng. Dikabari nek srengenge gak paham. Kaya lawa. Niku lek nek srengenge malah piyambake ndelik. Gila-gila. Tapi lek wayah peteng dhek malah metu. Mulane kula panjenengan kudu berusaha niki. Islam niku ngangge teori syahadat niku niku sajane untuk memutus pepeteng-pepeteng sing ngaling-alingi ati. Keyakinan terhadap sesuatu yang wadah niku mesti menghalangi pemahaman terhadap sing gaib. Penake omong wong iku lek isih melek gak iso ngipi. Gitu. Kabeh menjenengan iki mesti nate ngipi ta. Saged sampean ora turu tapi ngipi. Betul saged ta nggih? Tapi wong sing ngipi, apa yang dialami dalam impian itu kenyataan. Kenyataan di dalam impian. Kenyataan di dalam impian. Itu gak akan bisa dicapai kalau panjenengan tesih terikat oleh serba indera. Nek kuping sik mengaruhi hati, mripat mengaruhi hati, pangrasa kulit isik mengaruhi hati, niku jenengan gak iso mimpi. Tapi lek wis turu, aktivitas mata sudah tidak masuk informasinya ke otak, ke hati. Aktivitas rasa pun mboten masuk teng hati. Akhirnya hati niki los.
Nah, nalika los iku lek enten berita-berita gaib niku iso ditampa wujude wujud amsal-amsal. Wujud contoh-contoh. Mulane njur enek teori tafsir mimpi. Mergo napa? Alam kegaiban itu banyak hal yang oleh Allah Ta'ala juga dimisalkan seperti alam yang tidak gaib sing dialami manungsa, lek niku butuh diparingi Allah Ta'ala dhateng manungsa. Enen rumiyin enten seorang ulama yang ahli ya, bidang mimpi. Nabi sing ahli soal tafsir mimpi Nabi Yusuf ya. Nah, ulama ini namanya Syekh Ibnu Sirin. Enten tiang mimpi ya. Yang ini mimpi. Rumangsane piyambake niku pikantuk tugas ngecor. Ngecor niku napa nggih istilahé ngelak. Didil ngecor niku barang sing bolong-bolong dibuntoni. Nganggo cor. Napa sing dicor niku? Cangkeme wong Islam kalih verjine wong muslimah teng desane piyambake. Mimpi. Masalah piyambake niku nggawa cor-coran lak-lakan ngoten. Niku ora cangkem mangap niku dibuntoni. Cara saya terus diplaster lho. Wong wedok-wedok niku nggih ngono perjine dibuntoni kabeh. Susah iki apa iki? Terus sowan tengene Syekh Ibnu Sirin. Terus kali Syekh Ibnu Sirin dipun jawab. Iki dilungkas bulan Ramadan. Masjid nggon kuwi lak sing tukang azan lak wis sedo lho. Nggih. Lah iki ku sing arep ditugasi wong-wong kon dadi muadzin awakmu. Napa to hubungane ngecor cangkem karo perji? Kok kalau jawabane Syekh Ibnu Sirin ku arep dadi tukang azan niku napa hubungane napa? Ternyata wong niku lek dadi tukang azan, kate azane teng bulan Ramadan azan subuh. Niku lak cangkem sing asale mengo kabeh terus mingkem sakal gak gelemangan lho. Perji-perjine wong wedok sing asale ya iso dileboni malah buntu gak iso dileboni mergo wong edu poso kabeh. Lho ngoten iki lho, alam misale teng impen kali alam misale sing teng dunya niki mboten sama. Makanya Nabi nate dawuh menungso kuwi nalika urip kuwi padha turu, sok lek wis mati kuwi melek. Fa iza matu intabal. Lek wong mukmin wong urip kuwi wis do mati baru kuwi hakikate urip. Tapi nalika saiki ngene iki ngipi. Ngipi, sakniki sing dilakoni mek jengkang-jengking niku lak kaya napa sing remeh ta nggih. Lah tibae niku bijeng teng mriku hakikate iso dadi pahala yang besar. Iso dadi swarga. Lah wong jero impen mung sekedar lol, bangsa ning kenyataan kok dadi bojo niku lagi kebel to. Alam gaib mimpi kali alam kenyataane wadak pergaulan lahir mboten sama. Dunia dunia ki mung sekedar Bismillahirrahmanirrahim. Lho ngoten pengrikane kok iso dadi sembarang kali. Ngene kula jenengan lek pun ngomongne sing lintas alam lahir alam gaib ngoten iki mboten saged niku namung ditampa wadah nganggo barang sing indrawi, tetep alat tangkape ati sing iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi kata perkawis sing ati iso napa tapi akal pikiran pangga mboten paham niku kata. Jenengan sering kok susah tapi sering ya. Tapi digoleki dulu jadi susah iki perkara apa? Nate ngono. Nate. Berarti ada wilayah-wilayah sing ati bisa menangkap ning akal mboten saged nangkap. Niku nuduhna lek antarane ati kalih akal mboten bareng. Nah, barang sing gaib-gaib niku daya tangkap sing dipakai niku ati. Lah ati sing iso nangkep siaran gaib niku ya ati sing resik. Saman duwe radio tapi nggon baterainya niku wotor ngoten. Niku ya sampean setel klak-klak ya ora nyuara apa-apa. Ati niki mestine kena dienggo nyetel
gelombang siaran saking Allah Subhanahu wa taala. Lah kok gak iso nampa mergo garsi. Nah, mula para nabi diturunke Allah, para ulama diparingne dimunculne Allah mewarisi para nabi niku sakjane men dadi penyiar-penyiar sing ngabarno alam gaib. Tapi perbedaannya antara kali alam gaib kali sing mboten gaib. Contohnya, lah ana wong duit 10.000, disodakono 5.000. Niku tatanan wajar, duitnya karek 5.000. Tapi lek niku nganggo cara iman, berita kegaiban sing diberitane Nabi melalui dakwahipun Nabi, berita saking Allah melalui Nabi sing diwahyani ning Al-Qur'an. Iku sakjane mboten kare 5.000, tapi malah jadi 55.000. Mergi Allah Ta'ala beritakan melalui Al-Quran, man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Sapa wonge sing teka nggawa sedekah siji iku dheweke duwe 10 lipatane. Lha niki lek mboten percaya napa nggih saged? Lek mboten percaya mboten saged. Kepercayaan sing jenenge iman niku sajane mboten terkait kali soal akal. Lah nek wong niku napa-napa kudu diakal dhisik, napa-napa kudu diakal dhisik, niku mungkin gak sida percaya teng Allah, ning akhire percaya karo akale. Lah akal niku wisane pinter lek nampa data. Lah mongko datane akal niku, datane wong urip niku sing maringi kabar Gusti Allah. Lagi bulet mawon dadi. Mula sing tepat, sing paling tepat kula panjenengan iki kudu olah hati. Piye supaya hati niki bener-bener iman, bener-bener yakin, sehingga kula panjenengan duwe hati niki awas. Ngertos awas ya? Awas niku ya ora bijak. Enek halal ketara, enek haram ketara. Enek perkara sing ora cocok karo dawuh Allah ketara. Dia pun nyangkut soal niki. Mboten kene niki namung diajarne. Niki kudu dididik, pendidikan itu jane ngoten niku. Lah pendidikan sing kangge ngrasakno ngeten niki niku kudu latihan. Lah latihan niku kudu enten sing latih. Lah sing latih sinten niku ulama sing bener-bener mewarisi para nabi. Jadi lek mboten enten ulama nggih repot. Dawuhipun Imam Ghazali malih, wong ning dunya niki jane sing dibutuhne iki ora akeh. Wong sing asli wong dunya niku namung butuh pangan, sandang lan papan. Panganan niku sing jaga wong tani, sandangan niku sing nunggoni ahli tenun zaman biyen nggih, tenun apa saniki tekstil, panggonan kuwi sing ngurusi tukang nggak bangun. Jadi nek dunya iki sanek wong telu niki mun cukup. Enek wong tani sing tukang napa? Ngeguh panganan, nandur panganan, enek wong nenun sing nggunakne napa ngurusi pakaian, enten tukang sing ngurusi panggonan. Tapi itu kenyataan dereng. Napa sebabnya? Sing tukang nunggoni panganan iku waret, tapi udah tur gak duwe omah. Sing nunggoni sandangan, dhek nyandange apik-apik, tapi lesu gak duwe omah. Sing dadi tukang bangun, dhek iso gawe omah, tegese iso duwe panggonan apik, tapi dhek muda gak duwe panganan. Maka perlu penghubung ini, itulah yang namanya pedagang. Yang menghubungkan dari produksi sampai ke konsumsi. Jadi enten yang berjasa menghubungkan ini semua. Ada pabrik kok pabrik toh orang yang gelem nyebarne hasil pabrik ini nggih repot. Maka dunia hanya butuh petani, tukang gawe klambi, tukang gawe omah karo pedagang. Nah, ternyata papat ini sosok ini enten sing napa curang. Nggih.
Papat iki sok enten sing curang. Mergo enek wong niku sing jane iki ora duwe klambi ngakune duwe klambi. Jane ora duwe dagangan ngakune duwe dagangan. Nah, perlu enten aturan, maka dibutuhkan yang nomor 5 jenenge pemerintah yang bisa memaksa dengan undang-undangnya. Jadi dunia niki enek 5 niki tok mun cukup. Tapi niku terus Imam Ghazali, pol-polane pol 5 iki menjadi panitia pengurus tai. Ya nggih, ubat pol-polane pol mungkin akhirnya napa? Sing tukang jaga sandangan niku wau gelem ngecolo sandangane mergo dhek melek pengen oleh panganan gitu. Begitu pula tukang sing bangun panggonan niku geleme nukang ning omahe wong mergo pengen oleh panganan. Terus sampai ada pemerintahan, pedagang sedaya niku milike pol-polane pol ning perkara ngurusi calon tai. Ino urip dadi. Maka terus Imam Ghazali perlu ada nabi, perlu ada ulama yang bisa mengangkat derajat kelima-limanya ini untuk nego supaya aktivitas yang mereka lakukan itu bisa naik derajat semua untuk arena ibadah menuju dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ini perlu nenek nabi, perlu nenek ulama. Mergo niki akan mengabarkan barang sing gaib-gaib. Sing iso ngunggahno rego, sing supaya aktivitasnya orang yang sekedar jadi tai tapi bener-bener iso dadi mazraatul akhirah. Iso dadi lahan sing panen hakiki, panen sampai teng akhirat. Niku sing ngabari sinten lek mboten liwat nabi, nabi nipun mboten enten kantun para ulama. Nah, ulama dhewe niku sok-sok niku nggih nyeleweng. Lah ngabarno sok ora bener, lah ngabarno sok ora jujur. Nah, ulama niku jane tugase nuturi sing wau, gangsal wau. Piye dadi pejabat sing apik mungguhe Allah, piye dadi petani sing apik mungguhe Allah, piye dadi pedagang sing apik mungguhe Allah, piye dadi tukang sing apik mungguhe Allah, piye. Dan iku sing ngabarno nabi, sing ngabarno ulama. Tapi ulama dhewe niku sok kelalen. Perlu enten sing nomor 7. Yaiku wali mursyid. Wali sing tukang bimbing rohanine menungso supaya piyambake niku iso duwe ati sing padhang. Senajan dheweke petani, senajan dheweke tukang bangun, senajan dheweke niku namung dadi penjahit tukang ngurusi bandangan, senajan dheweke iku pedagang, senajan dheweke pejabat, senajan dheweke ulama, kabeh niki iso-iso dirangkum, kabeh nampa rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mane wonten ing surat Kahfi dipun dawuhaken wa mayudlil falan tajidalahu waliyam mursida. Sapa sing Allah taala wis ngresakno kesasar, ngoten. Niku ora bakal awakmu iso nemokno wali mursyid kanggo wong sing kesasar kuwi. Niki ungkapan walik sakjane. Sakjane wong sing ora duwe pembimbing rohani iku mesti arah-arah sing dilakoni kerohanian itu mesti nyasar. Nah niki nyasar, cita-citane jare pengen mulya ning nyatane mung perkara dadi pengurus. Tai lah dadi kuali to, ino langsung arusnya berbalik. Lah nek duwe wali mursyid iku saged ngelingne. Boten ngoten, Pak. Jenengan niku lek kelangan duit niku mboten ilang niku sing sedekahne kok niku oleh ganjaran. Mboten saged. Terus ngonggono. Akhirnya urip niki dadi padang. Sampai urip sing sakniki dilakoni niki sakjane namung sekedar aktivitas teng sawah, dereng final, finale benjing lampun panen teng akhirat. Lah niku gaib. Niku gaib. Dadi lek donya isine wong 7 niki kok iso nglungguhi panggonane dhewe-dhewe. Niki di samping donyane tentrem enak, kabeh dadi mulya. Kabeh dadi mulya. Ulamae gelem mulang, pejabatnya gelem adil, pedagangnya jujur-jujur, kok gak ngentritahan, petanine nggih tenanan, ora lumo, ora rasa-rasen, semua lahan bisa tertanami. Sing tukang bangun omah yo ngoten, ikhlas, niate lah nyambut gawe krana ibadah. Sing tukang jahit ya niate ora mung sekedar gawe mode pakaian, tapi niate nutupi ngaurate wong akeh.
sak terusé iki ternyata seluruh aktivitas niki bisa jadi napa arena lahan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah rasa ibadah niku bentuk wajah ke macul, bentuk wajah ke teng kantor, bentuk wajah ke teng pasar, bentuk wajah ke nyekel pasrah, nyekel tata, bentuk wajah ke dakwah, bentuk wajah ke sorno-orno, tapi nilai rohayane niku napa ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya niki saged pinanggih lek masing-masing purun merenung, masing-masing gadah iman, masing-masing gadah keyakinan lek urip iki bakale ana akhirat, urip iki diuripne Allah Subhanahu wa taala. Sofi jenengan mirengake hadis Rasulullah nek sing nyangkut soal akhlak pergaulan mungkin lak gandengan ngeten. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Loh apa ta hubungane? Sapa wonge sing iman marang Allah, iman marang dina akhir, mongko dheweke kudu ngurmati tanggane. Napa ta hubungane ngurmati tangga karo iman? Ternyata napa? Aktivitas yang jenenge ngurmati tangga niku mboten sekedar mung krana soal tanggane, tapi di situ terkait penyebaran rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Lah jenengan namung nyawang wajake wong sing sampean tulung, ya gak sida nulung. Wong sing ditulungi wong ora iso bales. Sing saged bales Allah Subhanahu wa taala lho. Iman dateng Allah Subhanahu wa taala. Lah piwalase Allah niku teng akhirat. Lah berarti iman dateng dina akhir. Mulane lek enten sing ngaku dadi wong mukmin, ngaku dadi wong muslim, tapi kok dereng saged punya aktivitas yang manfaat di tengah-tengah kehidupan, maka itu Islamnya belum sempurna, imannya belum sempurna. Sampai kanjeng Nabi dawaken akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa. Sempurnane wong mukmin sing iman tenan sing sempurna kuwi yaiku wong mukmin sing paling bagus akhlake. Jadi lah enten yang ngaku ngalim, ngaku khusyuk, ngaku roh iso mukasafat, tapi lek aktivitas lahir nyata niku madharati, niku perlu dicurigai. Mesti enten sing salah. Dia ngakune santri, ibadah gedhu, tapi karo tangga ora rukun, niku mesti enten sing ora beres. Kanjeng Nabi lek ngukur khairun nas anfa'uhum linnas. Api-apike menungso iku menungso sing manfaat kanggo menungso liyane. Lek delok niki lak jane mun jelas to nggih. Mun jelas. Bila aktivitas sing ketoke namung wadah hubungan pergaulan teng donya niki ternyata itu masuk dalam penilaian total kehidupan menungso. Mulane benjing enten hisab. Benjing enten hisab. Nantos kaya Allah Ta'ala dawuh wonten ing hadis qudsi, ana fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhi. Ingsun Allah kuwi selalu arep bantu nulungi kawula selama kawula kuwi mang ya gelem tulung tinulung karo kancane karo dulure. Lho ketoke sepele-sepele ngoten niku nek mboten ditafakuri mboten teko. Nah, ajeng budal tadi wong apik niku pancen penghalange kathah. Ajeng budal dadi wong apik niku penghalange kathah, kadang-kadang asale aras-arasan salat kalau saiki ya tuku kopiah, tuku sarung, tuku padasan ambek kancane sing biyen nganu ngelokne. Kancane lha saiki wis ngingu padasan. Saiki wis gelem ngingu apa tasbih. Wah alim rek saiki. Dulu tadi ya terus kadang-kadang sok ngelopro, gak sidon neh. Nglakoni elek ora isin, ning nglakoni apik malah isin. Lalu pikirane pun kuwale. Karena apa? Kesuwen lah peteng. Mripat lek kesuwen lah peteng ngoten niku delok barang padang bloreng. Iya nggih, delok barang padang bloreng. Wah kulinane kulino maksiat iku dijak taat iku abot alot ngoten. Ini sedaya saged nek kula panjenengan purun bener-bener gadah tekad.
Jadi pengawasan sing sampun-sampun mulai awal ngantos niki jane sedaya arek namung setunggal. Monggo sareng-sareng menghadapkan hati nurani kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek hati nurani niku pun madhep teng Allah, maka seluruh aktivitas wadah sing niku pun diatur Allah itu semua akan bernilai, semua untuk mendorong kita ngelenggono lungguh dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Siapapun dia, apapun dia, dimanapun dia, semua ini akan terangkum menjadi satu, masuk dalam kesatuan nampi rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lek saged dipahami ngeten nggih. Insyaallah jane yang mboten perlu to nek gegeran, ora cocok kono karo kene. Mun perkara perbedaan sepele-sepele wae. Wong menungsane pancen kudu beda, tapi sakjane kudu padha. Kudu beda ning sakjane kudu padha lah. Untuk madakno niku ya kudu padha madhepe. Dene sing sitok madhep ngalor, sitok madhep ngidul, ngono kesimpulane ya mesti beda. Lah tauhid, syahadat, Islam niki sakjane napa? Mengajak orang supaya menghadap kepada Allah menurut posisine dhewe. Jadi niki satu kesatuan. Lah sing kata-kata penganggap selama niki ngoten nggih. Niku kaya niku terpecah-pecah. Lek wong niku dadi kiai mesti akhirat, lek wong niku dadi pengusaha mesti dunya, lek wong mondok niku mesti swarga, lek wong sekolah sing ora mondok niku neraka. Lho ngoten niku lak terus akhirnya terus terpecah-pecah. Padahal kedua-duanya sama-sama punya beban kewajiban sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi pitulung dening Allah, saged saestu-estu madhep sowan sebu wonten ngarsanipun Allah wonten ing pundi panggenan. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala barakaatuhu sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.